Oh, wong ngemiki kok. Oh lah kok dalange ngematke kok ngemiki barang. Ayo nggo cegah lek. Pengen ya? Pengen. Kowe ora ngerti to, apa sejarahe kok penabuh mbiyen ki ora tau ngantuk. Napa Rogan? Ha kuwi mergane ana sambung rapete karo kuwi iki ora saru. Lah napa? Jaman bapakku mbiyen bapakku ya dalang. Ya. Nek nonton wayang ki sore ngene iki piyai kakung. Ciri khase ning Bantul lho no. Sore ngene iki piyai kakung kok nek jam 1:30 sing kakung kondur bojone karo anake digugah. Ayo buar ndelok golek apa ora. Terus do mangkat jam 3. Ora jam 3 kae terus do tengok nang pinggir panggung ngene iki karo do mangku anake. Oh, iya toh. Heeh. Kadang kala ana nek sing anake nangis wis tanpa pikir ringa-ringa langsung blesek ngono kuwi. Piyaga sing maune ngantuke dadi